Bismillahirrahmanirrahim. Walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi syarra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum. Fanadharul ladzina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun. Wa idza massal insana ad-durru ta'ana li jambihi aw qa'idan aw qa'ima. Falamma kashafna anhu durrahu marra ka'allam yad'una ila durrim massah. Kadzalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Walaqad ahlaknal quruna min qablikum lamma zalamu wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati. Wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati wa ma kanu liyu'minu. Kadzalika najzil qaumal mujrimin. Tsumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kaifa ta'malun. Wa nazala lan tumurun namat ta'jala sumangsane ngesusoni utawa sumangsane ngesusoni kenapa mensegerakan. Sapa al musyrikuna pira-pira musyrik ngesusoni al adzaba ing turune siksa, nantang turune siksa. Apa sing tumurun dawuh walau yu'ajjilu wa lin-nasi syarr. Walau yu'ajjilu diparil diandekan nyepetno. Walau yu'ajjilu umpama nyepetno sapa Allah apa. Allah nyepetno linasi maring manusa. Nyepetno asyarra ing keelekan. Istijalahum kaya oleh kesusune annas. Kastijalihim kaya oleh kesusune annas to ketergesa-gesane annas bil khairi kelawan barang sing apik. Laku dia ilahi ajalum yaktine dan putusno ilahi maring nas apa ajalum apa ajali anas bil bina lil fa'il maf'ul wal fa'il laqo dia ajalum birrafi lan rafa wan nas bil anas berarti laqodo ilahi ajalum sebagian qiraah laku dia ilahi ajalum berarti wonten qiraah sing laqodo ilaihim ajalum wonten qiraah laku dia ilahi ajalum birrafi lan rafa wan nas bil anas bi ayyub likagum gambare arep tentang rusak sapa Allah gumeng anas walakin yumhiluhum tetapi ne ngekei penangguhan ngekei tempo sapa Allah gumeng anas fanadaru mongko ninggal sapa ingsun natruku tegese ninggal sapa ingsun alladzina ing wong akeh lair dina kang ora arep-arep sapa ladina liko ana ing ketemu ning ingsun apa fi tuhyani ing dalam kesesatane anas ya maguna padha mider-mider to padha bingung sapa anas. Ya tara dene hale padha mider-mider sapa anas mutakhayirina hale bingung kabeh. Wa idza masalan ing dalem nalikane mekenani utawa gepokan insana ing manusa al kafir ingkang kafir apa aduru apa penyakit. Ail maradu dikse lara wal faqru lan kefikiran. Da'a namangka donga sapa insan na ing ingsun apa lijam bi maring lambungi insan. Mutajian tegese hale turun-turun. Mesti pasturullah ndonga eling pangeran. Apa idak utawa ing dalam tingkah lungguh, auqa iman utawa ing dalam tingkah ngadeg. Maknane aifikuli halin tegese setiap saat wiling pangeran donga terus. Tapi falam maka syafna mongko semangsane wis buka sapa ingsun andi sanging insan. Durrohu ing bahayane insan. Marra mongko nerusno nerus sapa insan utawa napa nggih nerusno sapa insan ngoten mawon iku lumaku sapa insan ala kufrihi nerusno ing atase kekafirane insan. Ka'alam yad'una ila durri masaswanu. Ka'an kaya-kaya dene kelakuan khofafatun te anu den takwi kosmo disime anu mahdhufun witen buang. Ka'an lagu kaya-kaya setuhune insan iku lam yad'u iku ora tau njaluk pertolongan sapa insan na ing ingsun. Ila durrin tumeka maring bahaya atau problem kang tau gepok apa durun ru ing insan. Kadali kaya mengkono-mengkono kabeh kamazayana kaya oleh gawe pepaes sapa Allah lagu maring insan addu'a ing doa. Itaduri nalikane bahaya wal iradilan mengo sangka donga intar rokok nalikane tenang. Zuyina den paes-paes no maksude den anggap apik lil musyrikina kedhe boro sing isra. Ail musyrikina tegese boro sing musyrik apa ma perkara kanu kang ana sapa anas utawa sapa musyrikun ya maluna iku padha nglakoni sapa musyrikun. Walaupun ahlakna lan teman-teman rusak sapa ingsun al-quruna ing pira-pira generasi ail umama sing pira-pira umat. Min qablikum saking sedurunge periode sira kabeh ya ahla Makkah ta ahli Mekah. Lamma zalamu sumangsane padha zalim sapa anas bisirki kelan ngakoni kemusyrikan.
Tawajatum halit teko gumeng annas saka rusuluhum pira-pira utusane annas bil bayinat lan pira-pira bukti kebenaran. Ayat dalati tegese rusul ku teko lan pira-pira bukti ala sidqihim ing atase benere rusul. Wa makanu lan ora ana sapa annas kuli minu supaya nglakoni iman sapa annas. Atpun ala zalam. Kadzalika yuka mengkono-mengkono kabeh kama ahlakna kaya oleh rusak ingsun Islam. Ahlakna kaya oleh rusak ingsun Allah. Ulaika mengkono-mengkono kufar najisi ngalep malas sapa ingsun alqaum almuslimin ing kaum sing dosa. Ayil kafirina tegese kaum sing kafir. Sumaja Allah mengkono digawe sapa ingsun kum ing sira kabeh ya ahla Makkah dadi penduduk Mekah. Nggih sinten mawon. Khalaifa ing pira-pira dadi khalifah, jamu khalifatin dawuh khalaif jamae lafat khalifah. Fil ardi ing dalam bumi. Mimba dihim sause generasine Al-Qur'an mingkop dikum. Mimba dihim sause generasine Al-Qur'an mingkop dikum. Linang juro supaya ningali sapa ingsun. Maksudnya ngetes sapa ingsun kaya pahale kaya apa tak malu nang lakoni sira kabeh ing dalam arep. Wa hal ta'tabiruna lan ana ta gelem itibar sira kabeh dihim kelawan Al-Qur'an min qablikum. Fatusadiku mongko bener sira kabeh rusulana ing pira-pira utusan ingsun. Wa idza tusalan ing dalem nalikane den wacana alih ngatasi kufari Mekah. Apa ayatuna pira-pira ayat ingsun, ayat Qur'an, Al-Qur'an dikse diwaca apa Qur'an, bayinatin khalid jelas kabeh, zahiratin khalid zahir halun. Utawi dawuh bayinat itu dadi khas. Kala mongko komentar sapa aladina wong akeh lair juna kang ora arep-arep sapa ladina liko anak ing ketemu ning ingsun. Maknane layak kopura kang ora kuwatir sapa ladina albasa ing tangi sangka kubur. Oleh komentar ikti bi Qur'anin khairi hadza au badil. Ikti nekakno sira Muhammad bi Qur'anin kelawan Qur'an, kelawan bacaan. Khairi hadza kang ora iki Qur'an. Maknane lesa tegese ora ana iku ing dalam Quran apa aibu alihatina, apa menghujat utawa ngenyek menghujat pangeran-pangeran kita. Au badil utawa gendya sira Muhammad hu ing Quran min tilqa nafsika sangka sisi karepe sira Muhammad. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar ma yakunu li an ubadilahu min tilqa nafsi. Ma yakunu ora sayukjo, yang bagi tegese ora sayukjo, ora berhak li kedue ingsun. Apa an ubat dilahu ing yen to genti ingsun hu ing Quran min tilqa nafsi saking sisi karep ingsun. Aiki bali nafsi, matane kibal. Aiki bali nafsi tegese saking sisi awak dhewe ingsun. In atabi ora ana sapa ingsun ilama kecuali perkara yuka kang den wahyu ana apa ilaya maring ingsun. Ini sak temen ingsun akhafu patir sapa ingsun in asoi kula mundura kan ingsun robi ing pangeran ingsun. Kitab pilih kelawan ganti ing Quran. Ingsun wedi ada bayaumin ing siksane dina adimin ingkang gedhe. Wa yaum ku yaumul kiamat dina kiamat. Kul ngucap sira Muhammad lausya Allah umpama ngersakno sapa Allah. Mata lauku mongko ora tau maca ingsun bu ing Quran alaikum ngatasi sira kabeh. Wala adrakum lan ora maringi ilmu sapa Allah kum ing sira kabeh. A'lamakum tegese ora maringi weruh sapa Allah kum ing sira kabeh di iklan Quran. Walau tela munafiatun munafiat pun alama qabla fikiratin dilami jawabin. Ela a'lamakum bihi. Jadi jawab lau dadi jawab lau la a'lamakum yektine maring weruh sapa Allah kum ing sira kabeh di iklan Quran. Ala lisani ghairi ing atase lisan sak liyane ingsun. Faqad labistu fikum umuram min qabli. Monggo teman-teman wis tau manggon sapa ingsun, berdomisili ingsun, menempat ingsun. Maka tu tegese tau berdomisili ingsun fikum ing dalam antarane sira kabeh. Umuran ing pira-pira periode, pira-pira umur, pira-pira dekade cara saniki. Niku sini nan pirang-pirang tahun arba'in yaiku tau kumpul 40 tahun. Min qablihi saking sedurunge turune Quran. Ela uhadditsukum tegese ora tau nyritakno ingsun kum ing sira kabeh bisaen kelawan kelumit sangka Quran. Bisaen kelan kelumit sangka Quran. Afala takiluna nata ora ndi akal sira kabeh. Anaku ing satemene Quran iku laisa ora ana sapa apa Quran iku mingki bali iku saking sisi ingsun. Paman mongko utawi wong, paman mongko te sapa ela hadat tegese ora ana wong suci ku azlam iku luwih dolim. Ndak ada seorang sing luwih dolim, luwih ngani ngoyo miman dibanding wong. Iftara kan gawe-gawe sapa man ala wahi mengatasnamakan Allah kadiban ing kedustaan, ing kebohongan.
Dinis bati syariki kelan nisbatno mitra kesekutonan ilahi maring Allah. Aukat gabau mendustakan sapa man subhanahu di ayat iki lan pira-pira ayat Allah. Innal satamne kelakon Aisyah ana iku layu liku ora bakal bejo ora bejo ayat adu tegese ora bakal bejo sapa al mujrimun pira-pira pendosa. Ayat musyrikun tegese pira-pira wong sing nglakoni syirik. Wa ya'buduna lan padha nyembah sapa anas min dunillah saking tanpa saliyane Allah kiri ma ing apa wae lae duru kang ora iso mandoroti apa magum ing wong akeh ilam ya'budu lamun ora nyembah sapa wong akeh ku ing man wala yang fa'hum lan yo ora manfaat apa magum ing wong akeh in abadu lamun nyembah sapa wong akeh ku ing man wa wa temala duru wa mala yang fa'hum bal asnam pira-pira arsa pira-pira berhala wa yaquluna lan ucap sapa kufar anha tentang alihah tentang asnam oleh ngucap ula syufa'a ula indallah. Kote mengkono-mengkono asnan syufa'a ula biro-biro tukang nyafaati kita indallah ana ing kersane Allah. Lan iki dawuh pangeran kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar utawa lagu maring sapa ngono iki. Atunabbi'u nawwa bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard. Atunabbi'u ana nyritani sira kabeh. Atu nabiuna ana ngekeki weruh sira kabeh to nyritani sira kabeh Allah ing Allah. Tukhbiruna tegese nyritani sira kabeh ing Allah. Bima kelan perkara layak lamu kang ora pirsa sapa Allah. Fis samawati kang ing pira-pira langit wala fil ardi lan ora ing dalem bumi. Istifham ingkare utawi dawuh atu nabiuna istifham ingkar. Idlau kana lamun ana iku lahu kedhi apa syarikun apa mitra la alima yektine pirsa sapa Allah ing syarik. Itlaya fakrono rasa mariku alih ing atas ya apa syai'un apa perkara subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun subhanahu kan maha suci Allah tanzihan kelawan nyucikno lagu marang Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah amma sing perkara yusyrikun kang nglakoni syirik sapa ngakeh ma'ahu ing Allah ma'ahu sertane malaya durum wala napa mun terang terus di Baik pulau jenengan kudu syukur ya wae Quran turun 30 juz dengan berbagai tema termasuk tema-tema ilmu, tema-tema sosial, terus tema-tema kultural. Kalau kalian malah ya wae faktane Quran turun 30 juz artinya tidak bisa Quran disederhanakan hanya masalah wiridan ya tidak bisa. Hanya masalah fikih ya tidak bisa, hanya masalah tarikh atau kultural juga napa? Tidak bisa. Sebab niku kula niku sebagai ulama ngaji urut. Pokoknya cocok ra cocok. Kudu diwaca kabeh. Nek tauan napa? Tau kagak. Wis seneng ya. Cocok ra cocok. Saniki kalau cerita secara ilmiah kados ini sing terkait penciptaan langit dan bumi itu punya akibat cara pandang manusia. Nggih. Walau yu'ajjilu wa lin-nasi syarra tijalahum bil khairi laku dia ilaihi napa? Ajal. Iki ruang tenan. Harusnya ketika manusia itu tahu, ini ruang tenan, ben sampean ngerti ilmu, bahwa betapa bodohnya manusia meskipun yang mengklaim dirinya terpelajar. Harusnya orang-orang kafir Mekah, juga orang-orang sekarang, itu kan ngerti bahwa langit bumi diciptakan itu jutaan tahun yang lalu. Dan mereka ya tahu kalau penduduk Mekah itu generasi kesekian dibanding, dihitung mundur dibanding mulai Nabi Adam alaihi salam. Mereka seyakin-yakinnya kalau mereka itu ya generasi ke-200 lalu ke-300 itu seyakin-yakinnya. Dengan tenggang waktu yang sedemikian ratusan tahun. Ketika manusia hanya umur 80 tahun, harusnya nganggap waktu yang dialami 80 tahun itu waktu yang singkat. Tapi manusia dasar goblok dan egois dan angkuh. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad sering ngendikan, misalnya Nabi sering ngendikan la'allat sa'ata takunu qariba, kiamat itu wis parek. Nggih, Nabi sering dawuh kiamat wis parek. Ditantang wong kafir, wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Mat dari kiamat wis parek, santai sak wulan yo ora teko, rong wulan yo ora. Nak pancen kiamat wis parek, tekakno saiki mat. Jare wis cepet ora cepet. Paham ya? Kenapa manusia cara berpikir sebodoh ini? Karena ndekne nganggep ngenteni iku rong dina ya wis suwe. Apa meneh sak wulan. Ngenteni rong wulan ya luwih suwe. Dadi sawangane kiamat urung teko iku
Semakin tidak datang-datang, semakin Muhammad dianggap bohong. Mergo Muhammad muni kiamat mau sudah apa? Dekat. Yang menjadi naif adalah orang-orang kafir itu tahu yang menciptakan kiamat itu Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah dalam hitungan tentu menghitung ratusan tahun atau bahkan jutaan tahun dari proses penciptaan langit dan bumi. Sehingga andaikan kiamat dari sekarang itu masih 200 tahun lagi. Misalnya orang-orang Eurolas masih 200 tahun lagi. Itu cara Allah yang sangat dekat. Ya. Kue darani suwe itu ora berbanding umuran sing 80 tahun. Sehingga orang bulan yang anggap suwe, 3 bulan anggap suwe. Coba bagi mereka, bagi Allah atau bagi siapa saja yang cara menghitung bahwa dunia ini umurnya miliaran tahun. Engkau dulu 200 tahun dia tidak, 100 tahun gitu apa? Tidak. Sebab itu Allah sering cerita betapa manusia itu tidak siapa-siapa saat saya menciptakan langit dan bumi di jutaan tahun yang lalu. Harusnya generasi angkatan Nabi Muhammad tahu bahwa mereka sebagai manusia itu generasi ke-200 atau keberapa. Harusnya tahu umurnya dunia itu jutaan tahun. Dengan demikian jangan katakan bahwa kiamat dekat itu dengan hitungan dinteni tak ulang 2 bulan. Kudune kiamat dekat juga dengan hitungan mungkin 200 tahun lagi atau 300 tahun lagi. Jangan memutuskan Muhammad goroh gara-gara dinteni ra teko. Iku ra sangka budul, paham ya sampeyan apa? Iku sing disebut khuliqal insanu min ajal sa'urikum ayati fala tastajilun wa yaqulu mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Ini bersamaan cara berpikir Quran dengan cara berpikir manusia. Begitu juga manusia saat kena bahaya, misalnya saya stroke atau saya kena lepra atau saya kena penyakit tumor ganas. Oh, itu udah hubungan dengan pangeran tak ngamet ben mari. Ketika disembuhkan seorang dokter yang ahli dengan obat yang jitu, saya mudah lupa mengatakan bahwa yang paling prestasi dalam pengobatan saya adalah sang dokter. Logikanya, pangeran tersinggung. Kenapa Allah tersinggung? Kalau betul dokter itu hebat, paling banter itu hanya meramu obat. Yang membuat semua khasiat obat tentu Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan dokter itu bisa mengobati karena dia punya jantung, punya paru-paru, punya otak, punya tangan, punya kaki, dan semuanya yang diciptakan juga Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa makhluk yang hanya seonggokan daging dan seonggokan usus dan sebagainya, bu anggap dua prestasi, sementara yang menciptakan tidak kamu anggap punya apa? Prestasi. Bodoh apa lagi yang dilakukan manusia? Paham ya? Cek goblok ya, apa? Mulane pangeran sering ngendikan wa kanal insan doluman apa? Jauh. Wis dolim duwe entuk, wis dolim apa? Karena mudah terjebak. Betapa manusia yang hanya seorang dokter itu karena dia ngobati terus akan punya prestasi. Sampai menggusur kedijayaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga menyangkut sosial, misalnya kowe lesu dikeimangan wong, oleh matur nuwun tak ngamek, sing keimangan yo oleh sok pahlawan tak. Nah, dal berat sing gawe ya Allah. Kowe niat ngekei nganggo tenaga juga ide itu ya dari Allah, semua yang kamu pakai juga milik. Nah, di sini ini dibutuhkan kejernihan tauhid fi kulli hal, setiap napa. Mulane kula niku sebagai ulama, kula ilmune, kula niku nak lara, niku ora tau tak obati, paling 50% bener nganti, kula 20%. Kula mulai riyen nggih lara wis macam-macam, nate jantung, nate unus macam-macam. Kula tak ketenge nate tak alami kan. Kula kerja mbok bojo Gus gak periksa. Aku periksa separuh, ngiling-ngiling anak menungso. Sing separuh tak ngiling-ngiling anakku ulama dia tau ketemu. Ya, iku kula niku Abu Bakar. Abu Bakar nak lara iku berobat separuh ora separuh. Itu banyak di Ihya di bab sebaiknya ulama itu berobat apa ndak itu khilaf. Ana sing darani sebaiknya berobat dan gak umumnya menungso. Nah, kowe itu umum obat ae kowe. Wong kaya kowe kemenusan, ora usah mikir makam ngono-ngono. Wis jelas menusane lho. Wis jelas banget maksudnya wis. Ngopo itu doyan ngono. Wis ora usah istihad macam-macam. Paham ya, ora usah istihad macam-macam. Wis ketok menusane. Wis jelas-jelas napa? Ulama itu bukan menyangkut masalah dokter ndak, tapi ada masalah prinsip, takut kena hijab. Ketika kita bergantung dokter, stabilitas bergantung polisi, sosial bergantung teori ekonomi. Lama-lama ini Allah tidak penting. Tahu-tahu kita sering ngomong kayak apa andikan tidak ada menteri keuangan. Kayak apa andikan tidak ada
Gak ada bailout apa, semua kayak apa? Sebelum ada semua itu yang paling dijaya tetap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu wow. Kalau seorang dokter canggih meracik obat, canggih dan jitu dalam membuat Anda sembuh. Paling banter hanya meracik. Yang diracik juga obat ciptaan Allah. Dokter itu bisa meracik karena punya otak yang cerdas juga milik Allah. Punya jantung yang baik, punya paru-paru juga milik Allah. Segala yang dipakai juga milik Allah Ta'ala. Kenapa yang menciptakan dokter tidak kamu terima kasih? Tidak zat paling penting. Kemudian dokter di hati kamu, di benak kamu menjadi sosok yang paling bodoh apa lagi yang kamu lakukan? Begitu juga menyangkut musibah, problem sosial dan sebagainya dan sebagainya. Jadi sini ini Allah sering tersinggung. Makanya untuk ngeling-ngeling fungsi ini pangeran, itu ulama-ulama punya kiat-kiat untuk ngeling-ngeling fungsi ini apa? Pangeran. Itu tadi misalnya ada yang punya ikhtiar, nak loro mau tombol 50%, ono sing duwe ikhtiar ya macam-macam. Misalnya kados kula ini ulama di pengaruh nak ngaji ki wonten sing ngrungokno. Niku dijajal, apa saya asik ngaji itu karena ada yang mendengarkan sehingga saya riak, atau memang saya bisa asik dengan Allah saat sendiri. Itu detek. Ternyata saat saya sendiri itu tidak nyaman. Oh, berarti ulama gendul, riak. Kenapa? Riak. Tapi kalau saya asik ngaji itu karena perintah Allah, berarti itu baik, ikhlas. Tapi harus detek. Jika Anda asik karena perintah Allah itu tidak hanya ngaji. Termasuk perintah Allah adalah sabar. Termasuk perintah Allah Ta'ala, dengan kita tidak punya pengaruh, adalah nikmati uzlah, nyepi. Ternyata kok tetap nikmat, itu sudah benar. Sudah apa? Sudah. Tapi kita kan kadang nggak begitu. Lalu kalau sering matur, umpama ana wong sugih sering sedekah. Ana wong sugih sering sedekah. Wong apik, wong sugih sering sedekah. Ambek wong melarat saurip-uripe sing ditakdir qanaah. Nggih, sing ditakdir napa? Qanaah. Iku cara Allah, niku tetep apik wong larat sing kono. Senajan to mangane di sedekah sing sugih. Soben jenis warga cek kacek 500 tahun. Jadi Romanto berugen di serugen enggak apa. Kacek pinten 500. Kados kula misalnya, kula ulama dicucuk Mustafa dihormati. Soben jenis warga dhisik Mustafa. Yo kacek kira-kira 500 tahun. Itu saya baca sendiri di hadis qudsi. Alasannya Allah yang masuk akal. Wong sugih iso sedekah. Digelari wong apik iku mergo nglakoni perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ngakoni perintah di dhuwit miliaran sedekah iki cek gampang, ana gagahe, ana gayane. Tapi kayak dadi wong melarat manganan ditebir jalo-jalo, kon sabar perintah Allah. Nglakoni perintah model sabar iki abote ra karuan. Tapi nek nglakoni perintah model gaya nek didang-diding enake gak karuan. Paham ya? Lah pangeran ora goblok mbek perhitungan. Mulane sing mlebu swarga tetep fuqara muhajirin sing kere-kere. Mergo nglakoni perintah sabar luwih berat timbang nglakoni perintah lomo dhuwit makake. Paham ya? Wah, syarat Quran lho nggih, ora kemrungsung, ora kasut. Paham nggih, ora tomah. Wah, paham nggih. Mane nek wis bergelar klere iku sak angkatan tok lan dadi wali. Wong larat paling top. Pokoke tol dadi wali jalur miskin paling top. Sakjane iku jalur bebas hambatan untuk jadi wali lewat jalur napa? Miskin. Nabi ora wis nabi, Nabi Muhammad wis nabi. Top-tope wong gak napa? Nabi. Iku cita-cita terbesar beliau bergelar miskin saat hidup dan saat mati. Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan. Karena miskin itu jalan paling bebas hambatan untuk menuju wali Allah. Tapi umat Nabi dalam hal ini tidak ada yang niru. Wah, gak dinyali. Wah, jadi wali kok jalur apa? Wah, mesti mau tenang. Nabi ora wis nabi, mestinya jadi dekat dengan Allah atas nama kenabian. Iku masih sangat ingin bergelar napa? Miskin, berstatus miskin. Sampai ngendikan Allahumma ahyini miskinan wa amitni napa? Padahal Nabi mengelola aset miliaran karena beliau tokoh militer, tokoh negara. Beliau mengelola aset miliaran, tapi itu semua dipersiapkan untuk jihad. Sampai Nabi itu biasa badhe salat. Niki teng hadis sahih, ndak cerita Israiliyat. Nabi badhe salat, untung tok imaman lho balik. Mun dugi imaman cara mriki dugi mihrab napa? Terus ditakoki ke sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa pulang?" Aku ning omah iki duwe 3 dirham. Wah, aku nak ngomong duwe ora iso ibadah. Urung tak bagi.
Paham? Bareng bagi-bagi lagi sholat. Jadi Nabi itu saking ininya miskin, jadi praktek nonton. Mulane nganti ana hukum fikih poso sunat itu ora wajib niat. Ya gara-gara nabine kere. Nabine napa? Nabi wae jam 8 takok Aisyah, "Sak nanti sarapan." Ya Rasulullah, hari ini tidak punya sarapan, ya aku tak poso. Sehingga jadi hukum fikih poso sunat itu ora perlu tasjidun niat, nginepno niat. Mergo nabine sing melarat nak poso mulai jam 8. Ah, lho niku ati to. Lho niku nak sama tak wari ilmune Nabi. Lho niku kadang Aisyah cerita. Lho sah, Nabi ya manusa kadang ana sing sowan nggawa daging dikai. Lho sah, mau ora kowe di daging dihadiahi iku. Niku kan Nabi mun telah kula sukakno to. Kowe keliru sah sing mbok kene sing ijek. Mergo dhuwit sing disedekakono to daging sing disedekakono berarti sing ijek. Yang masih mbok dipanen ning akhirat. Dadi nek sing mbok pangan dhewe iku ya entek dadi daging. Nek sing mbok sedekakono sing ijek. Lalu ketika Aisyah, ya Allah ya Rasulullah mun kula sukakno tangga, mun telah kowe keliru sah. Sing mbok kene sing ijek. Malah Aisyah malah ngawur. Bojone kelaparan aku lah ngajarane ngono. Salah ya ajarane ngono. Tapi Nabi kan sekuwen, yo ora tersinggung tenan. Yo ora tersinggung. Cara kowe tersinggung. Mikir wong yo bocah berapa mikir. Nomor dosa sate. Padha napa? Bojo kula warai tenan. Haram dek kowe nyimpen jajan tak makanan dunia. Pokoke nek cara kowe ana santri bro kan pokoke. Anggo nek jenengan gak mangan. Kiai hiburane sakit. Wong dadi ulama kudu latihan hiburan akeh. Seneng pangeran hiburan. Kiai krungu wong nakal tobat iki senenge ra karuan. Ora untuk dhuwit kok senenge ra karuan. Sebetulnya orang jadi kiai itu enak-enak wong karena mudah seneng. Wong jadi pejabat nek ora untuk dhuwit akeh ra seneng. Pedagang nek ra badhe akeh ra kiai itu senenge gampang, ana tanggane ra salat, dadi kabari saiki salat terus senenge ra karuan. Ora tak apa-apa kok seneng. Itu kiai itu luar biasa. Ora ana wong apik kok kiai, asal tak waras lho nggih. Pokoke paham ya. Ana tanggane begudal. Nggih, tukang zina, tukang opo. Lho dikabari tobat, wis senenge ra karuan. Ora tak apa-apa kok napa? Hebat betul. Artinya, kalau sudah mudah seneng dengan tonggo sholat, tonggo tobat, kok saiki medun pangkat seneng perkara disisani gedang goreng bojone iku kan turun pangkat to. Goblok kita ora kula mok medun pangkat ngaten iki napa? Lho nggih artine nek kowe biasa lunga, terus bojomu nyediakno gedang goreng kita, khusus Pak Kiai yang akan datang. Lho kowe iku sering seneng mbek hal-hal sing luhur. Saiki mbok dono seneng nganggo hal-hal sing sepele. Cara kula niku medun rugi cara kula ngoten niku apa? Bojo kula ora bukan. Mun telas ngono bagi kula nggih biasa mawon. Nggih damai-damai mawon nggih biasa. Karena kula ora kepen turun kelas. Jadi tangan-tangan ajaran Nabi nggih masuk akal. Orang itu dilatih untuk punya harkat dan martabat yang lebih berkelas. Paham ya? Lho nggih. Kiai ku wong paling gampang seneng. Dikabari desa niki abangan sak niki pun kathah tiyang salat wis wenenge ra karuan. Krungu kabar masjid dua iki wis wenenge. Krungu sapa cah umum dadi dhisik atau jibaban iki jibaban wis wenenge ra karuan. Mung dene ra badhe ra wis wenenge pol. Mulane jane kiai nak pas waras itu dadi wali ya gampang. Kayak wong kira wae jane nggih gampang kan. Tapi masalahnya kan kadang kita turun kelas. Ngamuk bojo perkara lagi nyai pakanan. Ngamuk bojo perkara gedang goreng hilang, ini terus medun pangkat, paham ya? Lalu kita tak boto-boto kok ngamuk perkara gedang goreng. Ora isin ben kita ape sing ning dibet. Nak kula nak bilang tenan. Kula niku masalah ngoten niku harus dilatih, harus apa? Harus dilatih. Nek kan dina bisa di sarapan mboten. Ya saya tak poso. Kadang nanti saya eling, wingi kok dikai daging mergo ana tangga telat, kowe keliru sak sing mbok kene sing iki. Tapi ajaran Nabi ngono-ngono iku sing wani ngriwayatno sapa nek kiye kene kabeh kula. Lho ngriwayatno ngeten kok butuh nekat. Butuh apa? Karena itu kan ajaran yang enggak nyaman untuk dilakukan.
Jadi sing wani riwayat lho kiye-kiye nek kaya kula, kiye-kiye ra potongan dadi kiye gedhe kaya kula wani. Kula sering gitu ra potongan kiye gedhe ora wani riwayat to. Ben penting dadi kiye bener, ora gedhe lah kok kenapa? Wong gedhe bener kira-kira mlebu swarga cepet napa? Bener. Paham? Kula baleni malih. Jadi sebetulnya ayat-ayat yang kemarin tentang sains, tentang pengetahuan bahwa ada proses penciptaan langit dan bumi. Bahwa penciptaan langit dan bumi itu jauh sebelum manusia. Ya, harusnya manusia itu sering berpikir kayak Discovery itu, sering berpikir juta-juta tahun yang lalu, berjuta-juta tahun yang lalu. Sehingga ketika kiamat dikatakan oleh Rasulullah, kiamat itu sudah dekat, berbanding miliaran tahun, tentu 200 tahun kemudian saja masih dekat. Tapi karena manusia berpikir secara fisik, secara pendek, secara sempit, tiap dino dinten ndi le Mas kowe muni kiamat parek ora teko. Sing disebut wa yaqulu namata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Kapan le Mas kiamat dijanjikan? Nyatane nganti saiki ora kiamat. Padahal jelas-jelas ning Quran ora Allah saat takunu napa qariba. Kiamat wis parek. Tentu parek ning kene iku bi ilmillahi taala dengan teorine Allah taala yang menghitung kisaran dunia bermiliar-miliar tahun. Sehingga andekan kiamat itu 200 tahun lagi itu masih dekat cara Allah, masih napa? Itu dibanding masa lalu. Belum dibanding masa akhirat yang tanpa akhir. Nggih, masa akhirat yang tanpa tentu andekan 1 miliar tahun lagi itu ya masih dekat. Karena dibanding umur-umur yang tidak berakhir. Lah padahal Quran sing ngendikan Allah Subhanahu wa taala zat sing awalu wal akhiru wa dhahiru wal batin. Tentu dalam pandangan Allah kiamat itu sangat la Allah saat takunu apa? Baik, kayu disebut di Quran wa inna yauman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'ud. Jadi hari versi manusia dengan versi Tuhan itu berbanding sampai 1000 tahun. Ya, berbanding anti pinten 1000 tahun. Kenapa kok berbanding 1000 tahun? Karena peristiwa yang dialami Allah mulai zaman azali sampai zaman yang tanpa akhir. Tentu dalam memorinya Allah tentu miliaran tahun. Sementara memori manusia hanya 80 tahun. Iku wae mulai cerdas ngenteni 20 tahun, cilik ABG mulai iso mikir 30 tahun. Bariku kasmaran gendeng cilik-cilik nganti 40 tahun. Lho bariku cerdas paling 40 tahun. Bariku 50 tahun kecoba rondo mbok sapa uteke semper meneh. Artinya kan cerdasnya manusianya berapa tahun toh? Lho ngono kok engke ra karu. Tahu ABG tahu kuber kok tua ya tua-tua lagi kan ruwet. Bagaimana mungkin orang yang tidak stabil begini kok jadi pakar itu terus rumusnya di paham ya? Lain melane pangeran darani nak menungso kok amen takok ngono terus. Itu disebut wakanal insan apa zaluman ya. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursa. Mesti jawab pangeran kok nama ilmuha inda rabbi. Kadang Nabi kita takok tenan de pangeran akhirnya gara-gara sering dituntut. Gusti, kiamat itu pasti kapan? Ternyata Allah tetap jawab pakai versinya, yaitu ya jawabnya tetaplah Allah saat takunu apa? Kari. Tetap kiamat itu parah. Karena dalam hitungan Allah dunia ini sudah dihitung sekian miliar, sehingga ratusan tahun dia tidak, 1 tahun gini apa? Ya, wong di desa miliar menira di 2 isi 200 juta. Wong kere muni di 2 gara jauh wedhus payu 200.000 muni akeh. Wong kere takok gede duwe, gagah, kata dibeli 200.000. Wong suke takok uang ini kira di duit blas, isi 2 ATM 1 juta. Ya wong tae dibobol wingi. Lane sing mriki kabeh seneng, mergo ora ngarah kebobol, aman aman. Wong dibobol buta ana kok kita ora ana ya aman. Gak tau rusak. Dadi kere kadang penting. Paham? Itu yang dimaksud khuliqal insanu min ajal saurikum ayati fala tastajilun. Manusia cara berpikir itu kesusu. Lah kesusune manusia juga dekno bodoh. Kenapa menjadi bodoh? Karena dia mengukur alam raya ini pakai versinya dia, yaitu hanya dalam kisaran 80 tahun. 80 tahun saja dia pernah puber ABG 20 tahun, sekolah piro, mikir ekonomi piro, berarti kecerdasan manusia itu paling persekian. 0, sekian. Liyane dintekno nggo nafsu, nggo turu, nggo ora jelas.
Bagaimana mungkin kecerdasan yang hanya 0, sekian persen dari proses hidupnya untuk menganalisis zat yang paling pinter? Rupanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lain yang Quran ada ayat paling sinis. Dan ayat itu saya senang. Jadi pangeran kul atu alimuna wa bidinikum. Aku pangeran jenggo ulang. Gak terima. Aku pangeran kok apa? Mbok. Lalu wong tasawuf rata-rata ngaram ndonga wis setengah ulang pangeran. Nggih, ndonga wis setengah ulang pangeran. Lalu wong tasawuf ngaram ndonga. Lah kok Kanjeng Nabi ndonga iku nunjukno buta pangeran ora kok perkara kepengin disembadani. Nah, sampean nangkep alasannya apa? Jelas. Misalnya wong Indonesia itu kabeh donga dadi menteri. Menteri 32 wae dari Istanbul. Lah nek disembadani pengiran kabeh 200 juta dadi menteri kabeh. Saiki wong elek ana prawan ayu donga, muga-muga untuk saiku. Pengiran wajib nyembadani. Lah saiki yo donga naudzubillah ya Allah lindungi saya. Nah, artinya Allah jadi perhitungan, padha-padha nyembadani sing elek entuk wong ayu, atau nyembadani sing ayu berlindung sama wong elek. Loh, karena sama-sama donga, paham ya? Begitu juga masalah kiai loh. Kadang orang yang anaknya Karmen Karlan, memang sah jadi kiai. Dia donga pengen jadi kiai. Tapi kesiapan umat luwih siap dipimpin kiai sing dinasab. Perasaannya mayoritas umat, misalnya umat NU, lebih siap dipimpin Bani Hasyim Asy'ari daripada dipimpin wong sing asal usule gak jelas. Wong sing asal usule ra jelas sah dadi wong saleh. Tapi dia kadang lama ya saleh ya jadi tokoh besar. Tapi umat yang banyak ini ternyata di benak mereka lebih siap dipimpin tokoh sing nasab. Niki boten bila nasab, perasaannya orang banyak. Artinya umpama Allah nyembadani wong-wong sing ora dinasab, kan melukai perasaannya jutaan orang sing kepengin dipimpin wong sing Misalnya wong ora ganteng, bahasa elek, kriting, ndonga yo dadi gede toko gede. Bangsa Indonesia punya harga diri. Dipimpin seorang presiden bahasa elek, kriting. Ya sah dia jadi presiden, tapi perasaannya umat 200 juta umat mulai seneng di presiden ganteng. Enak jejer presiden dia orang kaya buruwe kan. Kita tata tetap seneng dari presiden barek Pak Soeharto, Pak SBY. Tetap seneng. Bukan apa-apa, karena mau jadi presiden wireng elek kritik. Pas pertemuan KTT, presiden paling udah. Waduh. Artinya apa? Allah juga mendengar harkat martabat perasaannya bangsa Indonesia. Paham ya? Ini bukan ini cerita. Betapa manusia itu jangan pakai ukuran subjektivitas. Kalau Allah betul nak, itu mau kepentingan gede, jadi orang gede betul nak. Itu melukai perasaannya orang banyak. Kabeh wong yang kepinginnya jadi kiai, ora kok kiai ini. Kabeh wong kepinginnya pinter dewi, rasa dipin. Ya sudah. Malah terus aku betul nak, itu ngomong sing aneh betul nak. Yang kedua biasa biasa sing umum baik. Umum tapi sing sapu jaga, jadi ya dunia apa akhirat apa expert. Daripada orang detail menjadi DPR, menjadi apa kan keruwetan. Kenapa? Paham ya? Jadi teori manusia itu mesti dibunuh, ya, disempitkan, dimatikan oleh pengalaman yang subjektif. Sing cara bahasa Arab sing nisbi. Lah pengalaman sing nisbi iki digo nganalisis kersane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu tidak menyentuh akar masalah. Tentu mesti jauh dari kebenaran. Itu yang disebut ya luman wong wis dolep jaulan terus buanget apa? Paham ini sing kula maksud napa jenenge walau yu'ajjilu wa linnas syarra istijalahum bil khairi la dia ilaihim ajal. Nantang kiamat nang teko. Umpama kiamat tenan yo ajur-ajuran. Bisa niki kula nerangno masalah Quran. Wa idza tusra alaihim ayatuna bayyinatin qala alladziina la yarji'una liqa'ana bi Qur'anin ghairi hadza aw badil. Niki sing menyangkut sentimen sosial ya. Orang-orang kafir Mekah niku gadah perasaan. Nak Muhammad iku iso duwe wahyu. Mestine aku ya iso. Launasa ulaqulna mislana wa hada in hada illa atatirul awal. Muhammad dak munamuni duwe wahyu sangka Jibril. Aku lah nak karep ya iso gawe Quran sing dadi tandingane Qurane napa? Muhammad. Dan niku pinter tiang-tiang kafir. Carane ngeten. Mas,
Ayatem kok apik, Mas. Jake kowe gawe modifikasi cara sakniki mengubah sastra. Sing luwih apik. Utawa temane ganti, Mas. Tujuannya wong kafir pinter menjebak. Nak Muhammad nganti tertarik kepingin ganti atau berusaha mengganti, itu menunjukkan dari awal Quran gaweane dekne. Mulane ketika akan mikir ganti, dekne mikir. Paham ya? Sebab itu kanjeng Nabi kon langsung jawab Allah, "Ma yakunu li an ubadilau min tilqai." Tidak bisa, wong saya sendiri tidak bisa. Wong aku dhewe ora iso, nganti saiki aku ora iso Quran jare kanjeng Nabi. Qul law syaa Allahu ma talautuhu alaikum wa la adrakum. Aku dhewe umpama ora dikersakno Allah ya ora roh Quran apa ya ora roh. Aku ya ora iso maca Quran. Sebab itu Nabi didesain layak roh wala yaktub. Sing disebut ummi, Nabi ya ora iso maca, ora iso nulis. Paham ya? Karena didesain sedemikian rupa ben Quran ora identik dikarang, dipikir, direkayasa, digubah. Tapi di luar itu Nabi yang nyatanya ummi layak roh wala yaktub iso gawe sajak, gawe kopiah Quran sing penuh makna. Tanpa mengurangi napa urutan-urutan utawa untayan-untayan kata sing indah. Zaman tadi kita ini cerita-cerita ilmiah yang lucu-lucu. Bersamaan tambah iman dengan Nabi. Kanjeng Nabi misalnya ditakoki, "Mas, materi pengiranem iku apa?" Karena dalam asumsi orang kafir yang namanya Tuhan itu bermateri fisik. Misalnya Lata, Uzza, Google kan saking waktu, utawi saking emas, utawi saking selok. Itu dijawab dengan jawaban yang tepat, tapi tetap bersaja. Qul huwallahu ahad. Pakai terakhir dal. Allahus, coba dia terakhir dal. Lam yalid walam yulad. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Ketika Nabi ditanya orang Mekah tentang tahun fil, tahun gajah, dia jawabnya masih pakai kopiah. Alam taroke fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahu fi tadbil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil. Itu semuanya pakai lam. Artinya apa? Enggak mudah untuk mengurutkan sejarah, tetap menjaga kopiah kalau dalam bahasa Arab, menjaga untayan syair. Tapi tetap penuh makna, ya tetap penuh makna. Sehingga Amr bin As niku ngono tenan. Zaman tesih kafir, niku nyewa sastrawan-sastrawan sing hebat, termasuk sing jenenge Musailama. Ya, sing jenenge sinten? Musailama Al-Kadzdzab. Disewa karena dia pintar merangkai kata-kata. Tapi ketika dirangkai ternyata kata-kata itu tidak punya makna. Mergo butuhe mau kopiahe padha, nggih note padha, tapi ora ono maknane. Ini ku sing terkenal Musailama nyanyi ayat fil al-filu mal-fil wa ma adraka napa mal-fil lahu qurtumun tawil wa zailuhu qasir. Tapi kan jarene sing order dari Abu Bakar. Lha iku omongan apa to maksud apa? Mergo yo kopiahnya saja yang sama. Tapi mau nerangno kowe ro gajah iku apa? Gajah iku kewan sing lahu qurtumun tawil, blalene dawa wa zailuhu qasir apane? Ekore napa? Ben. Jare Abu Wah nak ngono ora lae pele nyanyi Muhammad to. Muhammad iku ana kopiahe tetep ngandung makna yang tinggi. Lha iku kok saiki ngono tok ora iso. Akhire ordene dibatalno. Padahal padha kafir itu. Padha napa? Lha iku termasuk sing dadekno Amr bin As akhire masuk Islam. Godhekne golek pakar-pakar sastra sing iso nyanyi Muhammad ora tau ketemu. Ora tau napa? Nyanyi ora tau iso. Paham ya? Nah ini penting kalau aturakan. Kula niku punya banyak buku yang cerita tentang banyak non-muslim yang masuk Islam itu bukan karena penelitian ilmiahnya Quran atau ngerti maknanya Quran, tapi hanya dari unsur ada unsur seni berbahasa. Ya dia nggak tahu maknanya. Tapi ketika misalnya orang Amerika, orang Jerman itu dibacakan Quran, yang baca sudes atau apa, itu kalau bahasa Arab itu kan ada guna, ada ikhfa, ada ikhlas. Itu kalau dalam bahasa teori musik, itu kan kayak mirip guna, misalnya kan berengeng atau apa itu kan mirip nopo musik. Itu mereka tertarik. Dan banyak yang masuk Islam karena faktor itu. Makanya jangan salahkan, ketika trennya non-muslim yang masuk Islam, mesti rata-rata itu menggeluti musik. Karena dari awal dia tertarik Quran itu menurut dia loh ya, itu ada unsur apa?
Makanya jangan kaget kalau dari misalnya penyanyi Inggris atau dari Amerika yang masuk Islam mesti yang digeluti itu seni. Karena dia mulai pertama tertarik Quran itu unsur apa? Seninya. Paham? Dan itu sah menurut teori tarikh. Meskipun tentu teori ini dilawan ngomong oke. Senengane alatul malahi haram, oke kan terus masalah. Paham ya? Tapi wong oke dhewe iso selawatan terenyuh nak dimusiki lewat tulis. Jadi wong pekeu ngaramno biola, ngaramno organ, tapi nak santrine khaduran ora iso nangis. Mergo ketepak-ketepak gak karu-karuan. Dekne gampang nangis nak ditetelo tulis sing nganggo organ, nganggo macam-macam. Malah nanti itu nangis disetel lagune ungu. Gak paham. Akeh kiai nangis disetel lagune napa? Ungu. Padha-padha ngelem pangeran nak dibiayai miliaran. Paham ya? Terus enak, ya wong nyanyi kabeh. Lagune ungu ngelem pangeran. Tapi kenapa ngelem pangeran nak liwat hadiran kok ana wong nangis? Yang terbang telu ditutup. Buat sedikit kalau cerita ilmiah, sampean rasa tersinggung. Wong mesti nglakoni ngono sampean ora aku. Artinya yang tidak terrenyuh ngrungokno hadiran ora sampean, ora aku. Jadi tidak sampai jalan sampai dia jalan. Mana pulau lu kenal kiai gede teng Indonesia lu kenal. Dia pakai langitan dia gak ada grup hadro, hadgat besulit dia gak ada grup nopo. Nah pondok-pondok rata-rata sing dihalal lo mau terbang, ambil apa guys? Mau terbang ambil apa? Pokoknya terbang sing ditutupi ini, pokoknya sing bangsa mana-mana. Tapi walhasil kiai nak ada acara. Tetap sing disetel yo rekamane tulis utawa umum. Dene gak duwe nyali nyetel terbangane santrine. Sebetulnya secara sejarah itu pernah Quran dikagumi itu karena unsur itunya, unsur seni berbahasa, juga seni suaranya. Sama lihat. Sayyidina Umar masuk Islam ora krono dene pinter mikir, wong dene goblok, wong preman. Umar itu preman pakar ukat. Isone mangan nak ditukaran menang terus hadiah. Jadi sauri-uripe nek ambek musuh moro pasar ukat mijinah. Nak didu terus menang itu hadiah terus kelar mangan. Paham, kelar mangan ngenteni napa? Jadi uteke elek ra iso mikir. Beda mbek Islame Waraqah bin Naufal, Abdullah bin Salam. Niku faktor mikir. Mergo dekne memperbandingkan sifat-sifat Nabi di Taurat dan Injil. Masuknya Umar pada Islam itu bukan karena mikir. Dia suatu saat pulang, krungu adike maca surat Toha. Toha ma anzalna 'alaikal qur'ana litasqa illa tadhkiratal liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati ula ar-rahmanu 'alal arsyis tawa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahtat tar. Allahu subhanahu wa ta'ala ataka hadisun Musa. Itu pokoknya dia tuh kaget. Bagaimana mungkin ada urutan bahasa yang sekian banyak berakhir dengan alif maksurah, cara santri alif bengkong. Iku Sayyidina Umar itu sing biasa di pasar, sering krungu di Arab itu dulu itu ada kontes napa? Syair iki, ada kontes napa? Idene gawa, kok ana urutan bahasa dengan makna yang terjaga, tapi nganggo not sing akhirnya alif maksurah kabeh. Ma anzalna 'alaikal qur'ana napa? Litasqa, nganggo alif bengkong cara santri. Illa tasirata limai yahsa tanzilam mimman khalaqal arda was samawati ula ar-rahmanu 'alal arsyis tawa. Ini dene kagak. Sudah gawok secara bahasa, dia ada getaran di bawah. Karena di situ menerangkan zat agung. Misalnya tanzilam mimman khalaqal arda was samawati ula. Bahwa Quran ini turun dari zat yang menciptakan bumi dan langit yang agung. Sesuai umat mikir, lata be uzawe ada prestasi disifati ngono. Iki ana pangeran kok duwe prestasi disifati dengan segala keagungan, dengan urutan bahasa, untean bahasa sing ini. Akhirnya Umar masuk Islam. Makanya dalam tarik-tarik masuk Islam Umar itu barokah diwacana surat Toha be adi. Nggih. Belum lagi kasus Nasara Najran, peristiwa Nasara Najran. Niku ketika diwacana surat Yasin. Niku kan nurut, misalnya Yasin pakai terakhir nun, cara bahasa tajwid mat ari disukun. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim.
Itu sampai sekian ayat tuh pakai mat aridi sukun, pakai bahasa yang sama-sama mat aridi sukun. Itu dia gawat Nasrani. Tidak mungkin, wong paling cerdas lah itu tidak bisa menyebutkan satu urutan sejarah dengan bahasa yang tetap bernot. Ya, tetap bahasanya apa? Bernot. Menjaga kafiyah akhir. Misalnya terus. Zaman dulu misalnya Quran, wa duha wa laili idza jama wa ta'ara buka maqala wal akhiratu khairul laka minal ula wala sawfa yu'ti rabbuka apa? Fatar. Misalnya akhir song ya alam nasralaka sadra wa wadna angka bisra. Terus warfa'na laka itu semuanya begitu. Alam nasralaka sadra wa wadna angka apa? Bisra. Alladzi anqadha dhahra warfa'na laka apa? Dzikra. Itu sampai sekian ayat itu mesti notnya sama. Baru ketika baca titik jenuh digenti. Lah unsur-unsur itu orang Arab itu tidak bisa. Napa boten napa? Boten saged. Kalaupun bisa tidak ada makna kayak Musailamah sinten. Lah itu kula nate maca teng biografi ini seseorang sing masuk Islam, faktor niku mergo nak maca niku nak ngrungokno sudet, dekne nganggep kaya renungan. Misale lan kana lulbir rohatatun fikum mimma tur. Jadi dia misalnya ada orang Arab baca hatatun karena dibaca ikhfa kan dia nganggapnya kayak not tut dalam biola itu hatatun fikum mimma tuhibbun. Itu dianggap not kayak apa? Biola. Dia tidak paham maknanya, tapi dia tertarik. Makanya trennya orang-orang barat yang masuk Islam mesti kecenderungannya suka musik. Jadi sampai berapa musik. Dan itu sah secara tarik. Tapi tentu tidak sah secara fikih. Mesti dibuamu begitu. Malatul malahi haram. Sing oleh mau terbang tok. Alasane zaman Nabi ku disambut tolak al-Badri menganggo napa? Terbang. Liyane terbang ora persis Nabi. Nah, kalau tak jawab, terbangin jenengan yo ora terbang sing dinggo riyen zaman Nabi. Nak ora padha mbek Nabi ora usah kudu biola terbangin jenengan nggih benten mbek terbange. Nah, alasane haram perkara beda, masuk padha terbange nggih ben. Paham? Bodoh usah begitu. Saya itu tidak menghalalkan alat malah indah. Tapi yang diijma ulama sebetulnya hanya satu, mempertontonkan perempuan yang rawan fitnah, rawan syahwat. Itu yang pasti diijma ulama. Sebetulnya unsur-unsur yang lain itu masih ringan. Tapi kalau sudah dalam aksi panggung itu ada tontonan sing pornografi, porno aksi atau yang menjadi fitnah, itu yang diijmain apa? Ulama. Sebenarnya kalau musiknya saja itu masih banyak, mulai dulu banyak ulama yang menghalalkan. Terutama Ibnu Hazm. Ibnu Hazm itu ulama di garis depan yang paling menghalalkan musik. Tapi masalahnya musik di Indonesia kan identik dengan perempuan, sing joget perempuan, misalnya Khadro. Sing nyanyi Mustafa, wong mereka nangis. Baik Mustafa nangis lah, wong mereka nangis. Sing nyanyi kamu ayu ngelem Nabi, wong ora paham nangis. Mbok nangis sapa ya ora jelas. Nangis di Nabi apa bojoku ora ngono ya ora jelas. Penting akhirnya iso napa? Musik itu bukti boleh kalau Ibnu Hazm itu sampai dulu ketika iseknya Sinten Jalaluddin Ar-Rumi itu pakai musik sampai wonten tarian Ar-Rumi. Tapi ke dalam masbih ning pangeran, masbih pangeran musi-musi pangeran. Tapi kemudian di zaman akhir musik itu memang identik dengan perempuan. Nah itu yang masalah. Dan itu mudah diijma'i ulama kalau sudah menampilkan perempuan. Karena bagaimanapun hukum dasar Islam kan perempuan tidak boleh tampil di depan umum apalagi di panggung. Kemudian yang melihat para lelaki. Tapi kalau masalah alat malahinya itu memang ulama mulai dulu itu khilaf. Nyatanya di Mesir di mana-mana sampai kalau dulu itu ulama-ulama ini biasa pakai tombur, pakai apa ini biasa. Nah, tapi sing tersangka banyak gitar. Mulai dhisik ulama itu lucu, nak gitar ora seneng. Mulane ya ono Habib terkenal ngalim pengaruh akeh. Orang gitar tapi nganggo organ ya terkenal. Modal jamaah ribuan. Ini santri-santri sering datang ke kula. Hukume piye Gus? Ono kiai kok men wiridan nganggo organ. Tapi kalau nak wiridan, ya nak maca subhanallah. Lagi hukume organ apa hukume subhanallah? Hukume apa bisa enak ya? Kena gue dewe bingung ora tamu hukum ya. Oh, ngene takoke wis ngene. Piye Gus hukume ngukume kiai sing wiridan pas sampe main organ.
Ya iku krungu pas nisono ya krungu tenan berarti ora kultus nggih kula krungu tenan. Nah iya kowe ngukumi maca subhanallah apa ngukumi mencet origin. Misalnya, kamu nak ilmu subhanallah kok sempat mencet origin. Nah kowe tau mangan mbek mula-mula eling pengiran kok sempat nguluk. Kowe sering eling pengiran mbek ngombe mbek mangan nyamilan. Kowe wong ora kok ekstrem ngono. Iku padu mong pekeh sing seneng ngukumi wong liya. Iku hobi, iku pancen hobi. Ngukumi wong liya napa? Sebetulnya secara Islam itu tidak usah begitu. Ketika orang lain baik, ya ben baik. Nah elek sing semu ngoten niku ora nganti dina ora mateni wong elek ngoten wae elek semu lah. Ya ben urusane dhewe. Cek hobine kok mikir ngukumi wong liya. Nah, itu yang kita ada introspeksi. Sebetulnya kalau kasus musik itu mulai dulu. Jalaluddin Rumi itu bisa menciptakan isek lewat tarian apa? Paham itu? Itu mulai dulu. Nah, terus sekarang diteruskan oleh orang-orang Syiah, oleh orang-orang NU, orang-orang Muhammadiyah juga kalau media supaya Nabi populer ya lewat musik. Uang hafal sholawatan lewat sulit, orang lewat hadruan. Dan sebagian kiai curiga gue Syiah orang, tapi kadang populer. Sing darani Syiah lah ya nyetel. Mungkin nyetel santri ini sing hadruan dikuatir karu-karu. Paham ya? Kalau balik ini balik tentang ilmu Quran. Termasuk mukjizatnya Quran adalah menerangkan detail sejarah, tapi tetap jaga apa? Nah, itu gak gampang. Misalnya menerangkan tentang orang munafik. Orang munafik pol kurang ajar, triknya ya kurang ajar. Tapi itu diterangkan tidak pakai prosa, pakai apa? Nah. Misalnya, wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wal yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una wa alladziina amanu wa ma ta'una ila ansama masurun. Fi qulubihim maradun fazadahum maradun wa lahum adzabun alimun bima kanu yakdzibun. Wa idza qila lahum la tusidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Ala innahum hum mufsiduna walakin la yash'urun. Bagaimana mungkin sekian ratus ayat ning surat Baqarah rata-rata diakhiri mbek mat ari disukun sing rofa. Sekian ratus ayat dipungkasi mbek mat ari disukun sing bentuke napa? Rofa. Walakil layak urun, walakil layak lamun. Engkau terakhir ya fatakun nar ing kuntum tak lamun. Mumet tuh, nak ngarang tenan apa? Tetap menjaga makna. Menjaga apa? Lho cara sampeyan mesti ora usah not-notan. Orang munafik itu adalah orang sing tukang bodoni, tukang ngene, wis ora not-notan, pokoke iso nerangno sifate wong napa. Nah, itu Quran bisa. Lah sisi ini yang orang Arab tidak bisa. Sehingga Quran sering nantang wong Arab kullu instamatil insu wal jinnu ala ayyatu bimithli hadzal Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhu li ba'dhin napa. Nak pancen Quran gaweane Muhammad. Lan Muhammad iku manusa kaya kowe. Saiki tandingi wong padha manusane mosok kowe rai. Ora kadhewean dari pangeran. Bareng-bareng. Kadhewean mungkin utek pas-pasan. Dan pangeran nantange kon bareng. Nyatane ra iso. Zaman Nabi Muhammad lae Quran ora ono kesaingan. Mergo enggak mudah menerangkan makna yang komplit dengan bahasa yang tetap bersaja. Ini pancen luar biasa. Kulo nu mulai cilik ini ngaji Quran nganti sakniki niku pancen aneh. Pancen aneh. Sampai sekarang orang-orang yang gede Quran itu tidak bisa. Misalnya inna atena kal kautsar fasoli rabbika napa wan hari nasani akan napa welap. Milih rok ping 3 nak ro kene ngelu sirahe. Pemene surat Baqarah ku trene. Sampeyan ora tau mikir apa nerangno ngenteni itu. Trene surat Baqarah ku rak 2 juz setengah. Ya 2 juz setengah. Iku trene rata-rata ku mat ari disukun kabeh. Dan mayoritas mat ari disukun sing rofa. Yasurun ya'lamun. Sakmono iki qalilam mayuk minun. Wa qalu qulubuna qulub ala yu'minu sampai. Itu bayangkan sekian ratus ayat trene pakai mat ari disukun yang rofa tanpa mengurangi mutu makna nggih rata-rata wong nak bersaja kan ngurangi mutu makna misalnya tak gendong kemana-mana maksudnya kan ora jelas wah pokoke padha kata-katane tapi maknane kan apa ora jelas pemane lagu sing ha ngono malah ora jelas lah Quran itu bisa menjaga keutuhan makna tapi lafadznya tetap nopo bersaja. Sampai Quran cerita kul fa'tu bi asri suwari
misli muftaroyatin ing kuntum napa sadiqin. Wes wong kafir nak nyangka Quran karangane Muhammad, ora usah nyanyi 30 juz. Saiki wae mau 10 ayat dari pengiran napa mau bi asri napa? Saiki 10 wae ora usah 30 juz. Paham ya? Niku wis saiki. Bahkan nak ngendikane ulama-ulama, ora usah 10 surat, 3 ayat ae. Mergo aqallul surat itu 3 napa? Ayat. Sal inna atayna kal kautsar fasoli rabbika napa wanhar inasani akawal atar. Wes nek ora iso 10 surat, 3 ayat. Makanya ulama-ulama nafsiri Quran napa al-mu'jiz bi aksori suratin min dengan surat paling pendek. Lu nyatane Musailamah al-Kadzdzab di order Amr bin As zaman kafir, di order Abu Sufyan zaman kafir. Iku di order ra sanggup, ya iku mau tetangga. Al-filu mal-fil wa ma adroka mal-fil lahu kurtumun tawil wa delu napa kok. Bareng nyanyi alam nasroh ad-dibda umat dibda sama adroka ad-dibda malah bakat kodok. Mergo nyanyi alam nasroh laka sodroh wa badona angka wisroh. Ben note padha ad-dibda umat dibda wa ma adroka dibda. Terus derene apa wis lereni. Wong iki nyanyi Muhammad malah bakat kodok. Mergo dene butuhe mau golek lapat sing akhire mirip alam nasroh laka napa? Mal adibda umat dibda wa ma'adroka napa? Ora karo-karo. Faham? Jadi makanya sampean ngertos kenapa Allah sering begitu bangga nyebutno Quran itu asli kok aku. Nak kowe ora percaya saiki. Yes. Dan itu diulang-ulang di Quran. Yang paling ekstrem ya ayat niku kul la ini sama. La ini sama itu umpama berkoalisi. Kelompok manusia berkoalisi dengan kelompok jin. Ala ayatu bimisli hadzal Quran. Ngarang Quran itu tetap layak tuna misli. Senajan to walau kana ba'dhum li ba'din senajan to saling bau membau. Jan luar biasa Quran. Wis gampang sampeyan ada sama surat Baqarah. Golek not akhire padha kan. Nak ganti dia padha terus. Misalnya ya alif maksura. Waktu hawalai saja alif jengkong. Terus mawat ka karo buka ma. Qala walal akhiratu khairul lakam nal ula walau safayuti karo buka napa. Fatartu alam masjidati manfa'a wa wajadaka dolan fa'ada wa wajadaka ilan fa'asna pun. Itu sampai 7 pakai alif maksura. Terus fa'amal yatima fala taghar wa amata ilan apa? Falatan. Itu 2. Terus ditutup wa amma bini mati rabbika fahaddits. Itu kalau dalam ilmu sastra penutupan kata itu harus pakai lafaz-lafaz mahmus, lafaz-lafaz yang ringan. Dalam teori tajwid, ta itu termasuk huruf hamzah. Huruf yang enggak boleh dibaca secara keras, harus lirik. Sehingga nada fahaddits itu mirip dengan bentuk-bentuk alif maksurah yang di depan. Pemenang nak diwaca model Muammar. Kula auzu binet malikin nes ilahin nes malah dadi malah kabeh. Untung kira ae kita malah memajri hatok. Paham ya? Terus niki kula cerita ben sampean dong kenapa orang-orang non-muslim yang tidak paham Quran dan yang tidak pakai analisis empirik itu banyak yang iman karena mendengarkan ayat-ayat Quran. Dan setelah iman tren mereka mesti seneng apa? Musik. Mulane niki kiai-kiai fikih sing ngaji kula niki, nggih monggo tetep fikih, tapi ora usah kotok nemen-nemen. Wis hukum ya hukum, tapi kudu ngakoni fakta saja, fakta saja. Aja terus bergitaran yo aja wong kiai yo gitaran. Sate gitaran kira panting iki biasa mawon artine sekitaran ben gitaran sing jelas di ijma ulama itu masalah tampilan perempuan. Iku sing mesti di ijma napa? Kalau masalah alatul malah itu mulai dulu hilang. Dan yang paling melawan diharamkan itu jenenge ulama Ibnu Hazm. Wah, Ibnu Hazm tak ngamek oleh bela alat malah. Aisyah wae tau digendong Nabi zaman umur 9 tahun. Delok wong Yaman sing main alat musik apa. Dan itu jelas gak kendang. Yo kok roh riwayat ora kendang. Mbok dhewe bojahe. Suame duwe riwayat sing aneh-aneh. Ibnu sinten? Hazm. Nah, kene ngalalo ora perkara roh dalile. Mergo bingung ya nyekel gecar dhewe. Dadi ora usah dihalalo digo bingung. Ora usah dihalalo nglakoni mergo napa? Bingung iku harame perkara bingung. Mun kula terusaken. Wa ma kana nasu illa ummatan wahidah.
Wa makana lan ora ana sapa anasu manusa iku illa umatan kecuali mu sak umat wahidatan kang siji. Sebetulnya manusia itu pada satu pemikiran, satu alur agama. Ala dinen tegese ngatasé tatanan agama wahidin ingkang siji. Wa wa dinun wahid iku al-Islam iku nyerah ning Allah Subhanahu wa taala. Utawa al-Islam iku tunduk ning Allah. Milladun agama mulai Nabi Adam ila Nuhin tumeka maring Nabi Nuh. Wa kiralan didawono min ahdi Ibrahim saking mulai Nabi Ibrahim ila Amr bin Luhai tumeka maring Amr bin Luhai. Faktalah mongko padha sulaya sapa anak di antabata gambar sing tetep sapa batin sebagian wa kafir lan dadi kafir sapa batin sapa sebagian. Walau la kalimatun umpama ora ana te kalimat sabakot kang tetep utawa kang dhisik apa kalimat mirobika saing pengiran sira. Kita akhir jazai kelawan ngasono piwales wilayah sing kiamat tumeka maring dina kiamat. Laku dia kene den putus sapa bena antarane anak ayen nasi tegese manusa dunya ing dalam dunya. Fima ing dalam perkara kang ana sapa anas ing dalam mayit yaktalifuna usulaya sapa anas. Minat dini saking urusan agama. Bisa dibil kafirina kelawan nyiksa wong kafir. Wa yaquluna padha ngucap sapa kafir Mekah, laula unzila alaihi ayat. Boyo diturono, hala unzila boyo diturono alaihi ngatasé Muhammad. Ala Muhammad sing tegese ngatasé Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa ayat min Rabbi sayang pengerane Muhammad. Kama kana kaya ana lil anbiya minan naqati saking unta wal asalan tongkate Nabi Musa wal yati lan tangane Nabi Musa sing nak ditokno napa mengeluarkan sinar fa idza ya baitu napa lin nadir. Faku mongko ngucap sira lagu maring kufar innamal ghaibu angin sing barang sing gaib matri sing perkara goba kang gaib apa mani pribadi sing kira-kira kawula ambu tegese utahe urusane al-ghaibu lillah kagungane Allah wa min yulan setengah sangi al-ghaibu ala ayat utahe kira-kira ayat fala yati mongko ora iso nekakno dia kelan ayat sapa illa gua kecuali Allah taala wa innama alayya at-tabligh wa innama alayya lan iku ing atase wajib ning ingsun jare Kanjeng Nabi. Aku mau wajib at-tablighu mau wajib nyampekno utawi nyampekno. Fantasiru mongko ngenteni sira kabeh alazab ing siksa ilam tuk minulamun ora iman sira kabeh. Ini satem ning ingsun makum sertane sira kabeh minal muntadirina setengah sange wong sing ngenteni kan soal